Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih kalian kula Ibu Hanif Rahma minangka Dwija Basa Jawa kelas 11. Nah, ing video menika Bu Hanif badhe nerangke cakupan materi sing awake dhewe sinaoni ing semester gasal. Nah, cakupan materi iki wis Bu Hanif rangkum ing modul sing Bu Hanif share kaca utawa halaman 3 lan 4. Ya, semoga dibersani. Nah, sing disinaoni apa wae? Wiwit saka tembang. Tembang apa, Bu? Tembang pangkur. Dadi awake dhewe sesuk sinau pathokane, tembange, cakepane. Nah, iku tembang pangkur. Sing kepindho yaiku crita cekak. Crita cekak iku cerpen nanging nganggo basa Jawa. Terus sing ketelu yaiku pawarta. Pawarta iku berita nanging nganggo basa Jawa. Sing kepapat yaiku ana teks deskripsi, gambarake. Nah, sing dideskripsike apa? Omah adat Jawa. Sing pungkasan materi sing kelima yaiku aksara Jawa sing nganggo sandangan mandaswara. Itu ya, nanti ono 5 materine. Terus kebagi dadi 10 KD. 5 KD pengetahuan, 5 KD keterampilan. Nah, carane Bu Hanif biji kepriye? Nah, sing rong KD, KD 1 karo 2 biasane ana penilaian harian, ana PTS karo ana penilaian akhir semester. Terus sing KD 3, 4, 5 biasane Bu Hanif juga saka biji penilaian harian utawa ulangan karo PAS. Ngaten ya. Nah, iku biji sing pengetahuan. Salajengipun yaiku biji sing keterampilan. Keterampilane apa wae sesuk? Nah, dipersani ya sing nang tabel ya. Nah, keterampilane ana 5. Sing tak biji sing sepisan, gawe cakepan tembang pangkur nganggo basamu dhewe. Nanging aja lali pathokane paugerane dieling-eling. Terus sing kepindho nulis cerita cekak. Jadi awakmu sesuk kudu bisa nulis cerita cekak gawe dhewe ya, ora golek saka Google, ora golek saka medsos liyane, ngoten ya. Sing ketelu ya iku awake dhewe sinau pawarta to. Nah, tugasnya apa? Tugasnya gawe pawarta. Awakmu gawe pawarta terus mbok waca. Nah, le maca di video. Tapi le maca iso kaya ngene ya, kaya apa jenenge presenter-presenter berita ngono kae ya. Nah, sing kepapat yaiku nulis teks deskripsi babagan omah adat Jawa. Nah, sing pungkasan yaiku nulis aksara Jawa sing gunakake sandangan mandaswara. Nah, tugas keterampilan ana 5 sing mengko bakal dadi 10 biji. Ngaten ya. Nah, menawi wonten pitakenan saged nulis ing kolom komentar utawa nulis ing komentar ing Google Classroom ya. Bu Hanif pungkasi ing video menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.